Setunggal babak tiga. Para tedhak turune Sang Prabu Dawud. Sugeng dalu, wekdal menika kawula badhe nglajengaken maos setunggal babak inggih menika saking setunggal babak tiga. Para tedhak turune Sang Prabu Dawud. Iki para putrane Sang Prabu Dawud kang miyos ana ing Hebron, kang pambajeng ya iku Pangeran Amnon, kang ibu asma Ahinoam saka ing Israel, kang angka loro ya iku Pangeran Daniel, kang ibu asma Abigail saka ing Karmel, putra kang angka telu Pangeran Absalom, kang ibu asma Maaka, putri putrane Sang Prabu Talmai ratu ing Gesu, putra kang angka papat Pangeran Adonia, kang ibu asma Hagit, putra angka limo Pangeran Sefaca, kang ibu asma Abital, putra kang angka enem Pangeran Yitream, patutan karo kang garwa kang asma Egla, putra enem iki miyose ana ing kutha Hebron, panggonan nalika panjenengane ngasta paprintahan lawase 7 taun 6 sasi, dene anggone ngasta paprintahan ana ing Yerusalem lawase 33 tahun. Iki para putrane kang miyos ana ing Yerusalem, Pangeran Simea, Pangeran Sobab, Pangeran Nathan lan Pangeran Sulaiman. Putra papat iku miyos saka sang putri Batswi binti Amiel, nuli Pangeran Yigbar, Pangeran Elisama, Pangeran Elifelet, Pangeran Nogah, Pangeran Nefek, Pangeran Yavia, Pangeran Elisama, Pangeran Eliada lan Pangeran Elifelet gunggungi songo. Iku kabeh padha turune Sang Prabu Dawud. Iku durung kapitung para putra kang saka garwa ampil. Sang putri Tamar iku sadhereke estri. Sang Prabu Sulaiman peputra Sang Prabu Rehabiam. Iki peputra Sang Prabu Abia. Iki peputra Sang Prabu Asa. Iki peputra Sang Prabu Yosafat. Iki peputra Sang Prabu Yoram. Iki peputra Sang Prabu Ahasia. Iki peputra Sang Prabu Yoas. Iki peputra Sang Prabu Amasya. Iki peputra Sang Prabu Asaria. Iki peputra Sang Prabu Yotam. Iki peputra Sang Prabu Ahas. Iki peputra Sang Prabu Hizkia. Iki peputra Sang Prabu Manase. Iki peputra Sang Prabu Amon. Iki peputra Sang Prabu Yosia. Para putrane Sang Prabu Yosia iku kang pambajeng asma Sang Prabu Yohanan. Putra kang angka loro ya iku Sang Prabu Yoyakim, putra kang angka telu Sang Prabu Sedekia, lan putra kang angka papat Pangeran Salum. Putrane Sang Prabu Yoyakim ya iku Sang Prabu Yekonya, lan iki peputra Pangeran Sedekia. Para putrane Sang Prabu Yekonya kang kinjoro iku ya iku Pangeran Sealtiel, banjur Pangeran Malkiram, Pangeran Pedaya, Pangeran Senasar, Pangeran Yekamnya, Pangeran Husama lan Pangeran Nedabia. Para putrane Pangeran Pedaya asma Zerubabel Win Simei, lan putrane Sang Zerubabel yaitu Mesulam lan Hananya. Dene Selomit iku sedherek estri. Banjur Hasuba, Mohel, Berekia, Hasaja lan Yusab Heset gunggung limo. Para putrane Sang Hananya yaitu Pelaca lan Yesaya. Iki peputra Refaya. Iki peputra Arnan. Iki peputra Obaja. Lan iki peputra Sekanya. Para putrane Sang Sekanya yaitu Semaya. Lan para putrane Sang Semaya yaitu Hatus, Yigeal, Bariah, Nearia lan Safat gunggung 6. Para putrane Sang Nearia yaiku Elionai, Hizkia lan Asrikam gunggung 3. Para putrane Sang Elionai yaiku Rodawia, Eliasib, Pelaya, Akub, Yohanan, Delaya lan Anani gunggung 7.
kawula lajengaken maos tunggal babat ingkang sekawan. Para putrane Rama Yehuda saka pangliyane. Para putrane Rama Yehuda yaiku Peres, Hezron, Karmi, Hur, lan Sobal. Rama Sobal peputra Reaya kang peputra Yahat, lan Rama Yahat peputra Ahumai lan Lahat. Iku putra-putrae wong Sura. Iki para putrane Rama Etam, Yisrael, Isma, lan Idbas. Sadereke estri asmane Hasewel Poni, Nulipnuel, ramane Gedor, lan Eser, ramane Musa. Iku kabeh para turune Hur, pambarepe Efrata, ramane Bethlehem. Rama Asur, ramane Tekoa, garwane loro yaiku Hela lan Na'ara. Ibu Na'ara peputra Ahusam, Hefer, temeni lan wong Ahastari. Iku para putrane ibu Na'ara. Para putrane ibu Hela yaiku Seret, Yesohar, lan Etnan. Rama Kos peputra Anub, Hasubiba, lan putra-putrae Aharel bin Harum. Rama Yabes iku kang mulya dhewe ana ing antarane para sedherake. Mulane kang ibu maringi asma Yabes awit pangandikane, anggonku nglairake dheweke iku kalawan ngrasakake lara. Rama Yabes iku nyebat marang Gusti Allah Israel unjuke. Paduka mugi karsa paring berkah dumateng kawula ingkang ngantos luber saha mugi karsa njembaraken daerah kawula. Menapa dene mugi asta paduka nganti kawula saha karsa nebihaken kawula saking kasangsaran. Satemah kawula lajeng boten katempuh ing sesakit. Ana dene Gusti Allah karsa ngabulake panjenenganku. Rama Kelub sadherek Rama Suha peputra Mohir ramane Eston, lan Rama Eston peputra Bet Rafa, Pasyah lan Tahina ramane Irnahas, iku padha wong Reha. Para putrane Rama Kenas yaiku Otniel lan Seraya, lan para putrane Rama Otniel yaiku Hatat lan Meunotai. Dene Rama Meunotai peputra Ofra. Rama Seraya peputra Yoab, bapakne para kang manggon ing lebak tukang, amarga kabeh padha dadi tukang. Para putrane Rama Kaleb bin Yefun yaiku Iru, Ela, lan Naam, lan turune Rama Ela yaiku Kenas. Para putrane Rama Yehalelel yaiku Sif, Sifa, Tireya, lan Asarel. Para putrane Rama Esra yaiku Yeter, Meret, Efer, lan Yalon. Iku para putra kang miyos saka sang putri Ica. Putra-putrine sang Prabu Prengon kang kaparingake marang Rama Meret dadi garwane. Sang putri iku peputra Miriam, Samai, lan Yisbah ramane Estemoa. Ana dene garwane Rama Meret kang saka ing tanah Yehuda iku peputra Yeret ramane Gedor lan Heber ramane Soko, lan Yekutiel ramane Sanwah. Para putrane garwane Rama Hudia sadereke Estri Naham yaiku Abu Kehila wong Garmi lan Estemoa wong Maaka. Para putrane Rama Simon yaiku Amnon, Rina, Ben Hanan lan Pilon. Para putrane Rama Yisai yaiku Zuhet lan Ben Zuhet. Para turune Rama Sela putrane Rama Yehuda yaiku Er, ramane Leha, lan Lada ramane Maresa. Sarta para putra kang pagaweane nenun
bakal leno alus ana ing Bet Asibea. Tumuli Yokim lan para wong Koseba sarta Yuas lan Sarap kang wasani Moab lan ing tembe banjur bali mulih menyang ing Bethlehem. Riwayat-riwayat iki wis kuna. Iku kabeh padha dadi kundi kang manggon ing Netaim lan Gedera. Wong-wong mau padha manggon ana ing kono lan padha nindakake pagawean kagem ratu. Turune Rama Simeon. Para putrane Rama Simeon yaiku Nemuel, Yamin, Yarib, Sirah, lan Saul. Iki peputra Salum, iki peputra Mibsam, iki peputra Misma. Turune Rama Misma yaiku Hamuel, iki putrane, iki peputra Zakur, iki peputra Simei. Rama Simei iku putrane kakung ana 16 lan kang putri 6. Nanging para sedherek padha ora kagungan putra akeh. Putra iki kabeh wuwe ora akeh kaya Bani Yehuda. Iku padha manggon ana ing Berseba, Molada, Hasar Sual, Bilha, Esem, Tolat, Betuel, Horma, Siklak, Bet Markabot, Hasar Susim, Bet Biri, lan ing Sa'araim. Iku kutha-kuthane nganti tekan Sang Prabu Dawud jumeneng ratu. Dene desa-desane ya iku Etam, Ain, Rimon, Tokem, lan Asan. Gunggung ana padesan 5. Uga saking dukuwe ing sakubengi padesan-padesan iku nganti tekan ing Baal. Ya iku papan-papan kang dadi padunungane sarta iku padha duwe sarasilah dewe-dewe. Sabanjure Sang Mesobab, Yamlek, Yosa bin Amasya, Yoel, Yehu bin Yosibia bin Seraya bin Asiel, Elionai, Yakoba, Yesuhaya, Asaya, Adiel, Yesimiel Benaya, Sisa bin Sibai bin Alon bin Yedaya bin Simri bin Semaya. Panunggalane wong-wong iki kang kasebutake asma-asmane padha dadi panggedene putra-putrae. Para kulawargane padha dadi saya ngombro-ombro. Mulane banjur padha ngalih nyedhaki gedor nanti tekan ing sawetane lebak golek pangonan kanggo wedhus-wedhuse. Padha bisa oleh pangonan kang lemu lan prayoga. Negara iku jembar lan tentrem sarta santosa. Wong kang padha manggon ing kono kang luwih dhisik iku padha turune Rama Kam. Para wong kang jenenge katulis iki anggone mrono nalika jamane Sang Prabu Hizkia ratu ing Yehuda, sarta padha nyernakake tarup-tarupe wong Kam lan wong Meunim kang tinemu ana ing kono lan banjur padha ditumpes. Kaya mangkono nanti tumeka ing dina iki. Sawise mangkono tumuli padha ngejeki papan panggonane wong-wong mau. Jalaran ing kono ana panggonan kanggo wedhus-wedhuse. Saperangan panunggalane Bani Simeon kae wong 500 padha ngalih menyang ing pagunungan Seir. Kang dadi panggedene yaiku Sang Pelaca, Nearia, Refaya, lan Sang Usiel, para putrane Sang Yisai. Kekarene wong Amalek kang padha bisa muncat disirnakake, banjur padha manggon ing kono nganti ing dina iki. Mekaten kawula sampun maos tunggal babat. Dumugi setunggal babat sekawan. Lan kawula badhe nglajengaken maos setunggal babat salajengipun. Inggih menika setunggal babat gangsal wonten ing wekdal ingkang badhe dalu.
matur nuwun.